Kondang Catherine. Gusti sampun diparingi koki kondang iki kathah sing kemati tak coko nganggo tresno tak rumat nganggo rasa tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahara. Pengen cerita rasa bunga sing neng dodo rezeki sing tak tampa kanggo nguripi keluarga wayah hutan rati rasa wayah panas rati gagas perjuanganku selama ini nyambut gawe kanthi ikhlas tak lakoni. Matur nuwun Gusti sampun diparingi koki kondang iki kathah sing kemati tak saka nganggo tresno tak rumat nganggo rasa tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahara. Rasa bunga sing neng dodo rezeki sing tak tampa kanggo nguripi keluarga wayah hutan rati rasa wayah panas rati gagas perjuanganku selama iki nyambut gawe kanthi ikhlas tak lakoni. Koki kondang iki kathah sing kemati tak cocok nganggo tresno tak umat nganggo rasa tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahara. Matur nuwun Gusti sampun diparingi kondang iki kathah sing tresnani
Gusti tansah berkah ono tak syukur lan tak ucap Gusti tansah berkah ono matur nuwun Gusti berkah ingkang kula tampi Parade koki kotrang koki kon